Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ridwa'illahi ta'ala ridwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa summa ila hadrati jami'an qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha. Barriya wa ahliya khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa ustadana wa masyayikhana wa masyayikha masyayikhina wal min islamana misahih. Khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa khususan Sayyidi Syekh Abdul Hasan Al-Yashadri wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Yasbiyah wa khususan Syekhina Ursidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dua bin Yahya Atallahu amra fi sihah afiyah wa khususan Jami' Masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa khususan Sahib Al-Kitab An-Nasaihuddiniyah wal kitab Al-Qarib Al-Mujib Lahul Fadiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bihi bi'ulumi wa maddana bi asrarih wa a'dalina min barakati fid daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa afhash lan luweh ala-alane wa afhashil muharramati lan luweh ala-alane bira-bira perkara kang den haramno tarkabang dari muslimina apa ninggal sebagiannya wong Islam as-salawati yang bira-bira salat al-maktubah yang den fardhaken wa qad warada teman wastu mengqa'ar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa al-ahaditsu bira-bira hadis as-sahihatu kang sahih al-katsiratu kang akeh bi kufri tarikis salati kelawan kufur wong sing ninggal salat. Wa qala dikasihkan Nabi alaihi salatu wassalam al-ahdu utawi perjanjian alladzi kang bainana kang ing dalam antarane kita wa bainana ing dalam antarane wong kafir as-salatu iku salat faman mongko ta sabare wong taraka kang iku ninggal sapa man faqad kafara mong ha ing salat Fakat gafar mangka teman kufur sapa man. Wa qala indikasi Nabi alaihi salatu wassalam man taraka shalah man utai sapane wong taraka iku ninggal sapa man as-shalata ing salat muta'ammidan hale disengaja faqad gafar mangka teman kufur sapa wong jiharan hale ngedeng. Wa fil hadis ing dalam hadis al-akhir kang lain man utai sapa yang taraka iku ninggal sapa man as-sholata ing salat muta'ammidan hale sengaja faqad bariat maka teman-teman lebaran sapa wong minhu faqad bariat maka teman-teman lebaran minhu saking wa apa zimmatullahi apa tanggungane Gusti Allah wa zimmatu rasulih lan tanggungane Kanjeng Nabi. Wa qala dikasih Nabi alaihi salatu wassalam man utai sapane wong hafadha iku ngreksa sapa man ala sholati atase salate karan mongko ana apa salat la wedue man nuran iku dadi cahaya wa burhanan lan tegese lan tanda wa najatan keselamatan yaumul qiyamah wa man utai samara lam yuhafid iku ora ngreksa sapa man aliya atase salat lam takun mongko ora ana apa salat la wedue man iku nuran dadi cahaya wala burhanan lan ora dadi tanda wala najatan lan ora keselamatan wa kana lan ana sapa wong yaumul qiyamah iku ma Fir'aun iku sertane raja Fir'aun wa Qarun lan Qarun wa Haman lan Haman wa Ubay bin Khalaf lan Ubay bin Khalaf
saiki nerangno saolo-olone perkara sing haram, yaiku adapun sejelek-jeleknya perkara sing dilarang, sing diharamno kalian Gusti Allah, yaiku meninggalkan sholat fardu. Jadi wong Islam, wong sing wis diwajibno sholat 5 waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya iku mau, kok sengaja meninggalkan sholat 5 waktu, maka iku saala-alane, luweh ala-alane perkara sing den larang dening Gusti Allah. Wa qad warada'an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan teman-teman wis temeka beberapa hadis saking Kanjeng Nabi kang hadise iku sahih, kebanyakan sahih. Sing nerangno tentang kufure wong sing ninggal salat. Wa qala alaihi salatu wasalam, al ahdu alladzi bainana wa bainahum as-salatu. Faman tarakaha faqad kafara. Dewe Nabi, adapun perjanjian kita, maksudnya Kanjeng Nabi beserta umatnya wong Islam, antara kita wong Islam dengan orang-orang kafir, yaitu sholat. Jadi bedane wong Islam karo wong kafir iku didelok nek wong kafir ora sholat, ngoten. Jadi sing sapane wong kok meninggalkan sholat, faqad kafar, mongko wong iku mau temen wis kufur. Wa qala alaihi wasallam, lan malih ke Kanjeng Nabi, man taraka sholata muta'ammidan faqad kafara jiharan. Sing sapane wong kok meninggalkan sholat dalam artian disengaja, maka wong iku mau temen kufur. Hale ngedeng, maksudnya ngedeng iku ketok jelas nyata-nyata kufur, maksudnya ngoten. Jadi ning hadis iki muta'ammidan iku disengaja. Berarti nek cara ngono awak dhewe turu kelewatan salate, maksudnya awak dhewe sebelum masuk waktu sholat, kayak cara mana berduhur orang masuk waktu asar, berduhur jam 2 turu, terus tangi-tangi kok wis maghrib, maka iku tidak sengaja, tidak termasuk dalam qayat iki. Sing dimaksud ning kene tarakas sholata muta'ammidan, meninggalkan sholat secara disengaja, maka orang tersebut teman-teman kufur, nyata-nyata kufur. Wa fil hadis al-akhar, dan pada hadis yang lain redaksinya man taraka sholata muta'ammidan faqad bari'at minhu zimmatullahi wa zimmatu rasulih. Sing sawane wong barang siapa meninggalkan sholat secara disengaja, maka orang tersebut, wong sing meninggalkan sholat tersebut secara disengaja mau bebas ucul saking tanggungane Gusti Allah, saking tanggungane Kanjeng Nabi. Jadi cara mana wis ora tanggungan, ngoten. Wa qala alaihi salam, man hafaza 'ala sholati kana lahu nuran wa burhanan wa najatan. Terus dewe Kanjeng Nabi malih, sing sapane wong kok ngreksa menjaga sholat 5 waktune, maka kanggone wong kuwi mau sok mbenek ing dalam dina kiamat bakal dadi cahaya. Maksudnya salate, maksudnya ngeten, wong sing njaga salat 5 waktune sok mbenek ing dalam dina kiamat bakal
ana cahaya sing padhang, bakal ana tandane bakal slamet ing dalam dina kiamat. Jagamane duwe tenger, duwe lampu wireng, bakale slamet. Tapi nek wong sing ora gelem jaga salat, man lam yuhafiz 'alaiha lam takun lahu nuran wala burhanan wala najatan. Terus sebaliknya wong sing ora gelem menjaga salat lima waktune, maka sampai ing dalam dina kiamat ya ora duwe nur, ora duwe tanda petunjuk. Cara gampangane kaya lampu lah kanggo menerangi, ora ana keslametan, bakal cilaka cara ngono. Wa kana yaumal qiyamati ma'a fir'auna wa qaruna wa hamana wa Ubay bin Khalaf. Terus wong sing ora gelem njaga salat iku sampeyan ing dalem dina kiamat bakal bareng karo rombongan, karo Fir'aun, karo Qarun, karo Haman, karo Ubay bin Khalaf. Cara ngono melok ning rombongane golongane Fir'aun. Matan naudzubillah. Terus faqad waqa'at tasrihu alam sa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumi wa maddana bi asrarih wa 'ada 'alaina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wajibatul haji utawi boro-boro perkara sing wajib ing dalem haji. Ghairul arkani kang saliyane boro-boro rukun, salah satu asya'i ana telu boro-boro suci. Iki tasih nerangno tentang haji. Bengi nerangno tentang rukune haji. Iku ana papat. Sing pertama ihram disertai niat. Yang kedua wukuf ing dalam Arafah. Terus yang ketiga tawaf ngelilingi Baitullah. Terus yang keempat lari kecil antara Bukit Sofa karo Marwah. Iku rukune haji. Terus kemudian rukune umrah ada 3, yaitu ihram, terus kemudian tawaf, terus lari kecil antara Bukit Sofa karo Marwah, terus kemudian mencukur. Ana sing ngarane nek iku ora rukun. Terus saiki bahas tentang perkara sing diwajibkan ketika haji tapi ora rukun. Iku ana 3. Adua al-ihramu minal miqati wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.